Aku selalu tepat janji. Tapi sampean saat ini ngapusi. Jaluk 10 oleh enggak? Oleh ya. Ning opo ana tresno yen kudu pisah. Ning opo kowe seneng yen gawe susah. Lungamu gawe gelo nyiksa atiku loro. Aku wong isih urip mbok anggap wis tanpa nyawa. Ning opo kowe janji yen mau ngapusi. Ning opo kowe nang ati yen mau nglarani. Tresnomu wis ilang garing kekowo angin. Yen ngerti koyo ngene kenal kowe ora pengen. Larane ati iki nganti kapan ora ngerti. Seprene ra ana wong sing nambani. Larane ati iki nganti kapan ora ngerti. Marine yen kowe bakal ngegemi janjimu. Adela, Di Farina Indra. Mas Yanni, Sampai kapan aku bakal ngugemi janjiku deh? janji gak usah ngapusi ya. Orang bakal